munggahi Mas Jojo ning pementasan. Bro, terus iki. Jendalu Pak Eko. Wah. Pendirinya mengatakan kok kerja sakit pada gemuk lemu ni. Sehat tak eh? Alhamdulillah. Wong nek sehat mesti lemu. Ngoten iki. Nek gak sehat mesti kuru. Nek ditetarani wong. Iya. Alhamdulillah niki. Sowan teng dene Pak, lemah gak digarak. Apa kuwi? Bro. Kowe iki. Rambut diore ya kena rambut bingung kan cilik-cilik ya diberoke. Ya langkeh wah luar biasa dandan tebih lho. Ya Mas, tenggene Pak Gunawan. Jajan sawernane jajan ditokne kabeh. Wah alhamdulillah. Ana waper, astor, kacang atum, ketoke kurang bodo ketoke. Ya ora wong pancen wis dipersiapkan tenan. Wah, kisinan kalau mau. Pripun Mas itu? Nang lodong nek bunder-bunder putih ngoten ta. Mesti iki sanggae. Tak kira lak kacang atum. Kacang atum. Bareng tak pangan lah kok kabur baris. Apa tak rumpi. Lah dicukane teng meja melampah mriki liwat kolam lele niku. Wah, aku pas liwat kok lelene metungul. Tungul. Alhamdulillah niki. Sunatan iki Pak Bro. Nggih. Sunatne Pak Bro nggih.
Loh. Mula to mular pe munggah panggung niku digoleki sisik. Pak Bro iki mbae. Mbae sinten? Mbae sing disumatne. Pak Bro iki ya Allah Gusti tak kira sing sunat Pak Bro. Lah Pak Bro napa men sunat? Wong wis putu kok. Lah apa nek putu ora oleh sunat Cina ka ora sunat yo ndek putu. Alhamdulillah. Nggih, suasana sing kebak-kabagian ngeten iki, Mas. Nggih, luar biasa. Saking akeh para penonton sampean pirsani. Nggih, gedange nganti isin suluh lho, cilik-cilik. Yo dereng ora. Hebat iki teng pajak lor nggih. Pembangunan maju dalan desa nggih hebat. Tapi masih ada teng daerah pajak lor menika pun LMD listrik masuk desa. Tapi teng daerah mriki tesih wonten. Pun mboten enten kabeh. Tesih wonten. Teng pinggir kali tesih enten teng ae. Teng ampun anggere esuk teng Pluding. Woi ojo. Sing jenengan niat hajate Mas diaturke dhisik. Pak Mbah Bro niku netake ingkang wayah tole Bima Lukman karo Bima Lukman tole putra Bibisana. Putranipun Pak Bima Pak Bibisana. Ha kejaba saka niku kuat kruak putrane anu ingkang wayah niku telu nggih sing putri ning tengah jenenge Sendang Kabeh Pancuran. Wah yen kula niku enak. Oh wonge banci yang njaluk diruwat. Lah banci niku status banci niku pripun nggih? Niku enak lho. Niku termasuk pancuran ngaku Sendang. Diruwat. Alhamdulillah. Niki ngomongnya tapi itu saya ketok meneng ae. Lah pisan kowe. Wongae kok ya ditepung karo warga masyarakat tungan. Waktu masyarakat ini ben pirsa sapa to sejatine kowe lha nek kowe nang penting lho Pak Eko. Nggih. Iki wajah iki men kata sing tepang kali kula sapa ya kejadian kowe wis sudah ngomongke kok gantene kaya ngono wedan sithik iki tok manis. Barang kowe awak ireng wedan putih rupane malah kelawu. Jane ra ya kok galengan. Dari galengan orang bakal duri kacang. Wong ora iso. Niki Pak. Nggih. Pesenanipun saking Pak Bro. Piye suasanane ben gak udan, suasanane ben cerah, kon gawane dagelan sing rupane kaya cok bakal. Yo. Kaya apa? Cok bakal. Cok bakal gak popo sing penting ana ndoke. Lah iki kon ndok duwe. Endi? Loro iki. Mangsang ditepungi dhisik. Asmane seneng banget. Mas Pentul. Sing jenes Pentul kok WE. Dalange iki ya kurang ajar. Jenenge Pentul diceluk WE. Iku Mas Pentul iku gumun. Mas Pentul iki. Lah nek gumun niku napa mesti kudu WE. Gumun ngaten kan saged. Au. Iku lek ketoprak. Lah Pak Edi iki nggih teng panggung Pak ora beda karo ketoprak. Malah kita WE. Wah, dalam undang kaget WE. Paling tidak nih kados ora ketoprak umpamane sampean asmanipun sinten? Kula Arya Penangsang. Nah, sing mau asmanipun kula nami kula Pentul. Oh. Aduh, aja mbok dukuk. Ngene lho, untungmu meromos. Sampeyan tapi pangerti aduh jenenge sampeyan kagete kados kula lho Pak Eko. Beneran asmane sinten? Nami kula Pentul. Oh, lah wagu wah. Oleh mriki bakul iki tok nek gak tau ngobrak. Niki Mas Pentul. Daleme tenggalek niku. Lho, ngawur sampeyan. Kuwi jan. Niki saking Mediun. Lah nggih dulur ning galak. Wah, alah lunyu lambene ya. Lah iya kok iso niki kalih Pak Bupati Malang badhe ditumbas lho. Hebat. Kon dagel teng niko? Mboten. Kon nyanyi teng niko? Mboten. Lah kenapa? Raine nggih citaan topeng. Nek iki gak sepiro wae. Lho panjenengane Pak Bro ya mak yo muni ngono. Piye Pak Petul sampean upama tak tuku nggih dolanan putuku jane. Aku dianggap geretan opo piye? Haru
rumangsamu kok luar biasa. Ini tangki utawi nyunake menika desa mawa cara negara mawa tata. Nadyan to menapa menika karepe padha ning enek maksud-maksude sing beda. Lek jroning tuntunan agama kepercayaan nek perkara tetakan niku pripun sih? Tetak menika nuwun pangapunten kathah versinipun. Enten sing arani sunat, enten sing arani tetak, enten sing arani supik. Kuwi enek berdiri dhewe-dhewe. Lha enek no. Enek sunat. Sunat niku tegesipun netepi sunahipun Kanjeng Nabi wis akil balik, akhirnya wis dewasa, wis ngancik remaja ning dewasa dikicunake netepi sunahe Kanjeng Nabi. Niku lek sunat. Kuwi nek sunat, nek tetak supik. Oh supik sih. Nek supit niku kesusu goleki barang sing nyelempit. Apa sing nyelempit? Tegese barang sing sukerto. Barang sing reget diresiki supaya ora ana penyakit. Kuwi nek supit. Lah nek tetak, tetak niku mbiyen buntet saiki buta. Mergo carane wong lu topine mung dicopot. Nek pemarek dolan ning omahe wong niku menjaga kesopanan, nek arep dolan bene wong nek topine dicopot niku sopan. Ora sang rembug sunat. Lah nyapa? Nek sunatmu sunate piyayi kene iki opo? Paling sunat ning gone mantri ning gone calak. Nek kowe dadine biasa. Lah nek kowe anakku lho tak sunat kene ngendi? Ning Bali. Wah, hebat. Lah kok iso mbok ngene Bali? Diukir Mas, dadine api iso lengkok, lengkok, lengkok. Lah nek nggonmu paling drujur. Lah iki jenenge wong ora pengalaman bab sunat Pak Eko. Napa? Kamangka nuwun pangapunten nek wong sunat niku jaman era sekarang. Pembangunan sudah maju, era globalisasi, media sosial sudah maju. Itu paling tidak sunat itu dibagi menjadi tiga. Gak nutut dhewe, gak nutut. Seto sunat kok dibagi tiga wong. Sunate kok dibagi telu ki opo kuwi? Ada sunat ekonomi, ada sunat bisnis, ada eksekutif. Eksekutif bisnis ekonomi Pak Eko. Edan. Iya nek padine dhewe-dhewe ra nutut sampean. Apa neh kowe? Alah lah. Rupamu ciduk e wae. Ra nutut we aki umu tetep ra nutut we arek kaya ciduk ya ben nyatane kowe nyuyuh ya golek ciduk lele. Enten mercine Pak Eko. Padine eksekutif, eksekutif niku sunat yang termahal. Pakai laser cukup 2 jam jadi tanpa sakit. Bayarnya 10 juta. Langsung garing gitu. Langsung garing eksekutif di laser seret 2 jam dibiti langsung dikasih langsung garing dadine mening Pak. Wong wedok-wedok nyawang iso. Nyapo kowe? Terus sing ana sakit bisnis. Bisnis sunat bisnis ki apa? Sunat bisnis ki paling tidak ngetoke Pak. Nganggo lading sing landhep. Ngetoke nganggo pati rasa diketok maksir jarak 1 jam dikeki obat ben cepet garing sing jenenge sulfanilamid. Langsung jarak 1 hari atau mungkin 2 hari garing dadi pun kena dinggo. Niku sing nomor 2, sing nomor 3 termasuk ekonomi Pak Eko. Sunat ekonomi. Ekonomi, sunat ekonomi mbayari mboten pate larang paling ya cukup 50.000. Lah teh sunat iki opo? Gawe bendu. Bendu opo? Arek utawa peso sing gak pate landhep, dadi gak pate landhep Pak Eko. Terus dadi wong sunat ku ditoto mak pelak, salake moro terus jenenge. Terus sih ben cepet garing biasanya dikai dadak gedang. Dadak gedang itu mulai sih gratis Pak Eko. Apa? Sobat mikiri dadinya api dadinya piye kaya sulak itu ngoprok nek kue kesuwen sunato neng gonku kalau nalain ngomong mudik gak gedek abeh dembe ini aku nyunati wong wong satu sih orang nek sajam. Nyunati wong satu itu bene sak jam 100 rene sak jam. Lah piye? Tak jejer langsung tak gawake sing susah. Setengah jam langsung resi. Ya dadi kabeh. Dadi apa sing telu malah ilang arek.